Tepangaken nami kula Ilya Wika Madalena saking kelas 12 gangsal absen sedasa. Kula badhe maos cerita cekak kang irah-irahanipun yaiku Nasibe Tamta. Bubar kena perda, lumrah Tamta lemes otot bebayune. Jane ya arep-arep ditetek-tetekake, arep disigrak-sigrake, arep disumringah-sumringahke. Ning saknyatane sing dumadi kok adoh karo sing diarep-arep. Rasa-rasane wis ora betah nutukake patemonan. Kudu ndang mulih terus ndang gletak. Ning kok patemonan kuwi rasane suwi temen. Apa lurah sing dhisik yen pas kena perda kae ya ngene kuwi rasane. Upama jabatan lurah kuwi wektune ora mung 8 taun, mbok menawa kesugihane Tamta ora kaya saiki. Mbok menawa wis bisa tambah maneh, tambah sugih ketimbang sing iki. Mestine omahe ora mung 3, sing kabeh-kabeh joglo kanthi balungan sing maremake. Mestine angkotane ora mung trima 3. Mestine treke ora mung trima 2, mestine traktore ora mung trima 5, mestine gelang kalung lan ali-aline sisihane ora mung 0,5 kilo, mestine tanah ya sone ora mung 5 hektar, mestine kebo sapine ora mung trima 50. Kabeh bondo semono kuwi olahe numpuk rikala Tamta dadi lurah sing suwene mung 8 taun. Sebab nalika dheweke dikongkon nyalon dening para warga desane, Tamta klebu wong mlarat taker sikut. Omahe wae nalika semono mung trima cagak wuni 4 empyak gedhek pring. Jroning batin Tamta banget oleh matur nuwun marang para rakyate sing wis nglantarake dheweke dadi wong sugih yen dideleng saka mangkate wae 0 besar. Dhisik oleh dikongkon nyalon dening para warga desane merga saka sifat disiplin sing diduweni Tamta. Tamta kuwi petel gawe yen urusane dhuwit tertib, tegese tertib umpamane dheweke utang oleh bayar mesti tepat waktu. Ya mung kuwi modale. Dadak nalika lurah Dirun kena perda, kok para warga jur padha bergeduk menyang omahe sing mung cagak wun. Ngongkon Tamta supaya nyalon lurah. Para warga wis sayek saka praya gembleng nyawiji niat dadekake dheweke lurah. Tamta sing maune ora ngimpi, ora ngrempelu, sidone ya kepencut. Warga kabeh prabeyane nyalon diuruni warga. Para warga kene kuwi padha seneng olehmu duwe watak disiplin ing bab dhuwit. Pengarep-arepane para warga yen lurahe disiplin ing bab dhuwit, desane mesti bakal maju. Soale pemerintah saiki rak ngetokke dana kang akeh banget kanggo majune desa lan kemakmurane rakyat cilik. Yen kowe sing dadi lurah, dhuwit tiban saka dhuwur sing akeh kaya ngono, rak ya tekan sasaran. Ora kaya lurah Dirun kuwi. Lurah biasane kok mung ngemplepi dhuwit-dhuwit sing mudhun kanggo kebutuhan pribadine dhewe. Kandhanane Mbah Sastra, tokoh masyarakat sing tansah dadi panutan para warga. Pokoke warga desa kene mung milih sampeyan Kang, lan sampeyan ya kudu gelem. Sambunge Kang Kodrat sing uga gedhe pengaruhe. Yen pancen kersane sampeyan kabeh iki kena dak ugemi, aku ya gelem. Ning ya kuwi aku col stang, merga ora duwe apa-apa. Meneh kok dek nggo nyalon lurah. Wong bisa sempulur saben dina ajeg mangan wae, aku wis matur nuwun kok. Akhire Tamta dadi lurah tenan. Tan kepisan pancen ya jujur tenan. Ana dhuwit Bang Des mudhun ditindakake apa mestine. Ana dhuwit liyane maneh mudhun ya dicekakake kaya petunjuke. Yen ana wargane njaluk tanda tangan, ya emoh diwenehi rokok apa meneh dhuwit. Yen ana wargane dol tinuku lemah, ya emoh akeh-akeh njaluk palagara, ya mung dikongkon mantes dhewe. Pokoke para warga desa padha marem duwe lurah Tamta. Ning kuwi mung lumaku jroning 2 taun. Taun ketelu anggone dadi lurah, cak-cakane wis beda adoh. Ora mung trima adoh ning malah balik 180 derajat. Dhuwit Bang Des mudhun mung ditanjakake separo. Sing separo dienggo dhewe, dhuwit IDT
TK ora kanggo tuku sapi kaya perintahe, nanging dinggo separo, ditanjakake mung separo supaya ngeklopi jatahe. Yen ana papriksan saka dhuwuran, Tamto wis nunjuk rakyate sing duwe sapi ngongkon ngaku sapine sapi IDT. Ana proyek saka dhuwuran mudhun sing akeh ya mlebu sake dhewe. Yen ana rakyate sing njaluk tanda tangan, diwenehi rokok apa dhuwit ya ditampani. Malah masalah palagara saiki ditemokake gedene 10% saka rega sing dadi kurang ora kena. Yen ana kurange, Lurah Tamto wis wani nyeneni rakyate. Lah nggih le Mbah, kula niki riyen jenengan dadekake lurah niki napa ajenge nggih tambel-tambelan? Yen kurang ngeten niki kula lho Mbah sing tambel. Sampeyan niki tokoh nggih kedah marai sing apik. Ngono anggone nguneni Mbah Sastra nalika Mbah Sastra sak senan tuku sawahe kang mae dawa. Najan Mbah Sastra meneng nanging batine krasa jarem diuneni kaya ngono. Nguneni wong tua kok koyok ngono. Kowe iki sapenakmu dhewe Kang. Ngene rak ya dienut wong akeh. Yen ngene carane apa gunane aku dhisik kok didadekake lurah. Lurah kok monggo tambel-tambelan. Iki kertase saka kono ya tuku Kang. Durung stempele, durung tanda tanganku, kok ora do mbayar. Rumangsane aku ki mbahmu piye? Kang Kodrat sing dhisik melu merjuangke ndadekake Tamto dadi lurah, nalika njaluk layang nggo adol sapi ya disemprot tembung nyelekit nganti kaya suwek raine. Kang Kodrat tumindak kaya ngono, ora menehi dhuwit administrasi, kuwi rak manut unine Wadiya sing ndek emben uga njaluk layang sapi. Jarene lurah emoh diwenehi dhuwit. Lah Kang Kodrat ya melu. Lah kok tinemune wis malih. Ngene lho Rah, aku jane ki rak melu-melu kandhane Wadiya sing ndek emben uga mentas njaluk layang sapi. Jarene kowe emoh diwenehi dhuwit. Lah aku ya ora menehi ngono. Lah yen nganggo dhuwit aku ya wis siap kok. Kang Kodrat ngerogoh sak dhuwit 10.000 dilolos. Banjur diseleh ing meja ngarepe Lurah Tamto. Banjur Kang Kodrat mulai nggawa ati sentet. Nginting-nginting marang Lurah Tamto sing wis lali marang asal-usule. Kang Kodrat ora ngelani oleh kelangan duit 10.000 nggo bayar layang sapi, nanging oleh nguneni uang jan nganti nenggak rasane. Tahun-tahun sateruse Lurah Tamto dadi sangsaya kendel ngentekake duit Bank Des. Yen metu Bank Dese, para anggota LKMD sing kudune ngelola duit kuwi langsung dijaluk Lurah Tamto. Para anggota LKMD dipiuri sithik-sithik. Wis padha meneng. Duit Bank Des ditanjakake kanggo kepentingane dhewe, kanggo tuku sapi lan liya-liyane. Ora mung duit Bank Des wae, duit IDT sing gunggunge luwih akeh yo dienteki. Nggo nukoni sembarang dengah, malah nganti tekan rakyate bayar pajak uga ditambahi administrasi Rp1.000 saben wajib pajak. Iki pancen ngono saiki aturane. Nggo transport petugas oleh ejrek eler ning kecamatan apa ning keresidenan ngurus bab pertahanan. Ngono Lurah Tamto menehi ngerti marang para wargane kang antri bayar pajak. Najan kanthi mrengut, ning ya padha dibayar kadar ming 1000 wae kok direwangi ngotot. Ngono kekane para warga padha grememeng. Para tokoh masyarakat kaya dene Mbah Sastra, Kang Kodrat lan Kang Martin sing biyen urun akeh dhewe kanggo ndadekake Tamto dadi lurah saiki katon gelo. Najan gelo nanging tingkahe Lurah Tamto jarak diumbar nganti entek mangsa jabatane. Nganti Lurah Tamto dadi sugih jalaran korupsi duit negara. Mulane Lurah Tamto dadi lemes nalika perdane mudhun, jane mono dheweke isih kepengin didadekake lurah maneh merga krasa kepenakan. Jebule dadi penguasa ki yo penake ora karu-karuan. Ngene dhisik aku kok arep emoh. Lurah Tamto sing lagi jam-jaman oleh dadi mantan jenggirat. Rikala digugah Bu Mantan. Ana Mbah Sastra, Kang Kodrat lan Kang Martin. Krungu tembunge Bu Mantan, Tamto njrantal metu nemoni tamune. Atine wis nyicil seneng jalaran miturut pandungane. Wong-wong kuwi mesti bakal ngongkon supaya dheweke melu nyalon lurah maneh.
Weh, kesugihanku bakal tambah maneh. Ngono. Durung-durung Tamta wis batin. Tamune padha mlengeh rikala Tamta nyalami. Bubar nyalami Tamta lungguh. Kempalan wau jane kula pun boten kerasan kok, Mbah. Ampuna kula niki sing dados perane. Pun wangsul ket wau-wau. Rasa-rasa napa mantan dirun nika nggih kados kula nggih, Mbah. Mbah Sastra, Kang Kodrat lan Kang Martin, tokoh-tokoh masyarakat padha pandeng-pandengan. Telu-telune kang saka omah mula duwe karep jeglokake Tamta awit saka pokal-pokale. Rikala isih dadi lurah. Sajake oleh dalan mulus sawise Tamta menehi umpan. Ya jelas ra padha no, Tam. Dirun dhisik ra ketok isih sigrak, isih sumringah, isih seger, saiki lemes. Ya kaya ngono kuwi mantan sing wis diemohi dening rakyate. Beda karo kowe, olehmu krasa lemes lan rasa-rasa kuwi merga kena dayane wong-wong kene sing isih padha seneng kok lurai. Mula TAK-ku mrene saka kanca iki rak minangka wakile para anggota masyarakat sing ngusulake supaya kowe gelem nyalon maneh. Krungu omongane Mbah Sastra, umpama mentala ngono Tamta jejogetan saking senenge. Awake sing rikala pertemuan lemes-demes saiki dadi sigrak lan sumringah. Jane mono Tamta wis emoh nyalon saumpama ora ditekani dening Mbah Sastra, Kang Kodrat lan Kang Martin. Tamta wis bisa mbiji awake dhewe yen rikala dadi lurah wis ora cocok karo sing digadang-gadang masyarakat. Nyalonono paling ora dadi, rak tiwas ngentekake ragat. Nanging bareng ditekani tokoh masyarakat sing pinrecaya kuwi, semangat kanggo nyalon dadi makantar. Tamta mesthekake yen bakal dadi lurah maneh. Tamta guyu-guyu jroning batin, awit nganggep yen masyarakat desane padha bodho. Merga dibodhoni ora ngerti, mestine yen ngerti dibodhoni ya mesti ora gelem nyalonake dheweke maneh. Ning nyatane kok isih diarep-arep. Ning kabare Kadrun ya nyalon lho, Tam. Uga lekmu dhewe, lek Marwan, ning ya rasa kuwatir. Ababe Marwan ngarah nggondo sepiro. Sing penting anggere kowe ngerti karo wong-wong iki kabeh bakal beres. Tamta melongo. Lho, lah boten kados riyen melih, Mbah. Maksudmu kowe ora ngetokake biaya? Tamta mlengeh. Wo, lah ya ora iso. Mosok dadi lurah wis kasil kok isih mentolo nembung ke ngono. Pelengahe Tamta ilang, praupane dadi serius. Ning bareng dipikir bab kuwi lumrah, Tamta mbuwang rasa pangrasane. Kelingan tetembung Jer Basuki mawa beya. Mbah Sastra, Kang Kodrat lan Kang Martin padha tos nalika penghitungan swara ing Pilkades kuwi wis rampung. Gogol wong sak desa sing mung wong 2000, sing 1800 dadi swarane Marwan. Ya otomatis Marwan sing dadi lurah. Tamta mung nisil driji, saiki krasa yen dheweke dek emben dionggrong Mbah Sastra sak balane. Nganti bondo anggone golek nalika dadi lurah ludes. Kabeh didol kanggo ragat calonan. Mbah Sastra gedebus wong tuwa ora kena digugu. Ujare emosi rikala Tamta mulih saka bali desa liwat ngarepe Mbah Sastra. Yen kowe ora kemaki nalika dadi lurah ora bakal digadebusi. Pancen dak jarang kok yen ora dak konake mundhak saya kemaki kowe. Wong bandamu akeh. Balik saiki. Ndang kemaki ya yen wani. Panantange Mbah Sastra sajak serius. Tamta terus wae nguncluk mulih. Matur nuwun.